iki. Lampune amo. Sik ngesor no, telek tok wong ngene iki. Terus ini dorong ning ndi ngene penae? Yang mana Gong? Yo, ning kono karo meeting baku. Oh baku enak. Karo anu meeting baku penake ngene. Sobek ya adik ya. Sobek mau pirun seruput arte teko. Tak sowo ini dengan Gong. Wis ngene iki jeneng wong Lintang gendwe. Ora tau taune dik korek ora enak iki. Iki lah nek korek lho. Iki korek wae. Nyalu ke tukang las ora dirokok. Loh. Lah rokokmu kok ajake Jadi takne beres linting, nang prekenaan kowe. wis enggak cetha wis suruh baturan dirokok nglinteng ngene meneng ae ket mau. Yoan. Tapi aku ora marem rokokan. Marem ngene iki aku. Sik rasa nguyuh aku. Lah terus nyapa omong aku? Ora wani. Ojo apa lho. Ora wani aku tenan. Sepotong seragammu. Jadi seragam apa ngono? Tuwek bareng Wis tonjo ora usah kakek ngomong. Yo. Lah ke malah ngalih ya ibuke montore. Masuk. Lho, Gong. Lho, jaman endi, Gong? Lah yo Bu. Ora walah. Sopo ki sing gowo? Piye iki kok? Ini bapak itu, semontor utangan.